Dunyo guys, kudanan. Ngene tas kebanting neng kalenan guys aku. Esuk-esuk ki wis kejegur kedung. Bismillah. Alon-alon. Yo, dadi wong tani ki yang ngene iki lho, udan barang ki ya mangkat. Iki sebalik no guys. Salin nggon. Sing sanding omah sak etar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, udah. Ini salah jalan ya. Baik loh. Munggah nang ngeger kaya ngene iki lho, teman. Tapi biyen ya biasa lho, Tin. Liwat kene iki. Aku kapan ke tiga-tiga golek dong trinyo nang kene iki. Golek ramban. Iya. Nek medun kan ora ngono lho. Kan kok iso tenan aku munggah. Aja ngene ngesor lho, Ten meneng wae. Dengkulku ya linu. Korong no. Ya iya, Pak. Heeh. Jam pira lho king kae? Kudu, Ten. Tuh. Iya, soleh separo tenang ae. Ekstrim. Biyen gane njaluk banyu nang kene iki aku. Ini jalan ini. Cek lodong prinyo keh lho. Alah yo, gek Mbah Yatim biyen gendongi banyu kok suwar kono, Tin. Iya. Sar cengkeh-cengkeh to blike. Gendong Jon, ya Allah. Ngono ki biyen aku atik njaluk banyu, yo ngono.
Yo ngalah Bahran. Orang kan balik kan sewa. Yo ngalah Bahran. Udanan, Mbah. Jatenane Mbah Hasni. Arek niku ngono bale. Jadi kayak ngesor kuneten ngono. Yo ngalah Mbah, udan-udan nek benteli kok yo akeh men. Nek benteli kok akeh men kek dalan yo hebat lek aku srut ngono ngangge srandal ngono iten. Keplese. Ya Allah.